Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel gini keluarga sederhana. Iki pemirsa wayahe udan iki wis ketoke udan terus ya pemirsa. Soale mae urung icir-icir blas. Dadi iki mae karo anak wedok iki mang pake wis budal dhisik pemirsa ya nggo jiki. Dadi iki mae wis beres karo anak wedok arep nusul karek icire. Ayo karek icire pemirsa icir kacang. Jadi kena nggo titikan gurih. Ayo iki bahan-bahane. Nggo saithik-sik pemirsa, engko nek wis entek balikne. Lah iki marsale. Soale nek gak dikek marsal dipangan semut. Wis gak usah nggowo. Wis bar. Pak paling wis entokake rezekine. Entuk arek ngisi. Iya. Loro-loro. Siji. Nduk. Siji ora. Nek loro-loro kok padha ngruntel wi. Tegale piye ya? Hmm? Tegale saiki piye? Yo ketel ae. Hati-hati lho. Jamur apa iki? Jamur teletong. Perjalanan. Aduh. Hmm? Aduh. Suker ya wi. Suker wi. Sapa ora wi? Lewat dalan Iki jere Pak Menek dalane iki lho. iki gak buka. Kowe ora? Iki lho. Ya. Iki dijunjung. Yo gak apa-apa. Untuk pasien bakal. Untuk jero kene lho. Nah. Ayo. Tapi piye-piyekan rusuh kok golek isoan. Isoan yen wis bar icir. Aja mbok kek ngisor lho. Apa nih? Banyune. Tapi kira langkah nih. Ora diserupno jere Pak Mayu ta. Diselupno. Heeh. Aku yo ora tau metu kene wi. Aja kono, rono lho ngawake. Iki jane ra poreh wi. Aku nang kene ngger langkah. Kok mbokot. Delem ngono ngrusak ager e. Rono. Iki yo paling Oh, ya. ora iki kono lho. Kuwi lho. Halo. Woi, sing pokok lihat. Iya. Sing diselepno jere kan. Iya. Hah? Aduh, rene akeh. Ya. Ayo. Wah, watu tok gak nggo serandar. Saat kan? Iya. Heeh. Mulai kene lagi budal. Aku belajar. Klambinem lho. Oh, manuk. Kurung ora. Lah kan wis bar nek becek kae. Ketumplek ora? Ki lho Mas kayak kono Mas. Ayo. Banyune kayak kan. Wis muter apa? Kono. Kayak tengah. Lah. Wis ayo. Ndak gedok wi kowe wi. Ya tak jupukno. Wis roh kates. Roh kekes. Bona
panen buah. Foto. Udah gitu itu. Dapat cuci mulut. Iki gak diuruki neh kok ben gak rubah, Pak. Ayo wis Daya. saatnya icir kacang. Sak pira aku? Loh, Jadi Marcel. Masare. Gong dibuka ya. Enggak. Aku ya. Rono ning anding sumur, ki lho ngisor. Ingat iki, ngisor kalungku capi. Ndang. Wis ndang to. Di jalan. Gelasnya rubah kan lho. Gelas kunci. Aku ya. Ndang pipis wi, aja diempet. Wi, Aku ra iso njegor e, Mak. ora jegor ning pinggir. Ya kan ra enak kedoke. Gak lecet Pak mbok krayuki ngono. maksud apa leh? Kok ketlek. Manjane kayak banyu sithik kok Let yang ngucir angel. ning sore kuwi, ning sore obate. Terus Lah kuwi gak roto foto. Nyodokne angel. Yes. Kacangnya terus. Hah? Kacangnya wis teles kok. Gimana pira sakke lho? Kecil ngomong ya panci bontok kecil kok. Coba beli. Engko lomboke ya kok 5 bulet lho, Pak. Lombok jemplenge. Lek Simin duwe Pak jere wene lombok. Iya. Kondi gitu kok siding kok mbah kok ngene kok. Wes. Wes. Nggak saya bagi 2. Bagi 2. Aduh. Cuwi kok mbok anu wih. Iki wes aku. Wis aku. Yo jalan, mulai Dewi. Loro pun telu. Dewi kene ae wis saret ngono ki lho, wis saret engko bingung kok. Siji. Lah ngono wis kok ben diuruki pake. Kabeh cocok kabeh wi bolongan urung kabeh. Iya, setelah. Kuwi lho kene pring yo leh, mosok wis arek tok kok aku mundur gawe ni. Lah ngono. Abone tak ganti kan Marsal. Gak pas, Kak. Lah. Alah aku kene ambek loro iki ae. Ini pemirsa wong tani rekosone. Nek lagi ape icir-icir nggih tanduran. Oh nek wis ngunduh ya ngono mang ndringruk. Walah ki mang soroke ora gadeg kok mok sitok weh. Sing ndak aku. Napa? Kowe Kok nambe awakmu ngono kok iso. Panase wis ramajat. Ini pemirsa. Iki wis diuruki. Biasane nggo wilah digaruk ngono, tapi
ora digawekno pake dadine mak yo ngrayuki ngene lah. Kampung nek ijar kacang iki genti arep kukut pulang pemirsa. Saurunge mulai. Nah. Kae pake njabut menyok pemirsa engko dinggo ame-ame dinggo makani pedet karunan pemirsa yo. Jadi iki persiapan pulang dulu. Alhamdulillah wis rampung. Gowo wi. Iki pemirsa wis bar kotong. Mangan lewame nggawa gelas piring kok iki. Wis koyo ngene pemirsa. Kita pulang. Iki mang tak loloni mae gak nggawa. Arit mulie tetep grembyong kabeh. Halah wong ning Tegal wis ning omah wis enak akeh. Nyah. Warah lemah kedembur. Iyo lemah tok. Nyapi adai lebokno wi. Embere cukup. Embere kayak ngisor hati-hati bendone. Arite kok Bapak? Iki mau bendore tok lho. Ya wis. Nek Marcel. Wis gak apa-apa engko kan kuwi kulitane wi. Nggih, Lek. Nggih. Rapas iki kok iki. Toto wis kuwi engko sing kuwi tak gawane sing penting menyoke dilebokno ning tas. Lebokno sing blusek ka wi. Wes gak pas iki. Wis. Gelase kuwi lebokno, embere tak gawane. Lah wis. Kuwi nggo banyune karo ember ya. Oke, saatnya kita pulang. Anggere nek wong mulih bengak-bengok ngene pemirsa. Iki ketoke pedete di sijine diguyang pemirsa. Ndejar. Kayak diguyang. Baricir langsung guyang. Ben tambah resik. Soale apa kebak tletong. Bengak-bengok pemirsa. Wis pemirsa cukup sakmenae videone mek dina iki yo ijar kacang. Jadi nenek salah omong tinggal laku perbuatan keluarganya Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak Kafe terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekinya ngalir kok banyak kali. Aku nggak boleh sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.